papan dene iki mau kesandung-sandung. Apa boten Jebul kok rasane. Nih, anggonmu rasane iki ana kamping. ya mesti wae apik tenanan kita lho. Sampeyan kita rasani. Lho, biyen ki janji kelawan aku. Bakal temeka ning sakiringe senja arep gladen kelawan aku. Apa sampeyan lali Kakang? Kok dadi sekelingan kok. Nganti kelangen. Rikala semono kuwi anggonku ngecakake Adijaya Kawijaya. Kuwi ora ono kalampungan Kakang. Tegese untuk dina iki aku pengen nyampurnakake. Ayo ngono. Iya, engko ana wektu kang lonjang kanggo ngatur-atur Kakang. Ayo. Iki ning padha blajen. Aku kok gaji Kakang? Den kaya ngono ayo Kakang. Ayo wis. Yo Kakang. Sing ati-ati kae.
iki bingung nahan aku wae ngerti. Sampean bingung nek aku mati? Yo kene ora. Umpama lakon temekaning pati, kok uripku terus kepiye? Kamu aku ora bisa urip yen to ora saking kawan senenganmu. Yen kaya ngono aku seneng, Kakang. Jebul yen to nganti aku temekaning pati, apa meneh nganti aku cilaka, sampe rumangsa kelangan. Yo mesti wae kaya ngono. Yo mergo banget pikire kados kamu tak tujake kawan ayu-ayu. Tenan kuwi Kakang Idang. Ora percaya. Aku ora percaya yen to durung ana buktine. Delok bukti apa meneh? Kae lho, Kakang. Suarane tak. Ah, ora apa-apa. Salah. Sesone adoh. Ah, ora apa-apa, Kakang. Aku kangen karo suaramu, Kakang. Sampeyan ki yo ngono. Ya wis, ora ketak kepiye, iki bakal tak seneng-senengake ayo naruti. Ning sing tak jaluk iki ora neko-neko. Iki lagi sepisanan lho, Kakang. Sampeyan ki boyo dire-dire. Kamu kok sesasi guri ki full, Kakang. Tenan kuwi kok. Sampeyan ki kok apa lho ya? Hah? Muga wae anggurmu sambung tresno kawan. Kakang iki iki bisa lanjut salah nawas. Ojo nangis. Lawan dak sik. Bocah jejoko. Kemuan karo ibu loko. Tak kandhani yo, Kakang. Ana ing alam donya iki ora ana bocah lanang sing bisa kalah Iki padekan 17 tahun ke atas. Kowe do meremok, ya? Saumpamane ana bocah wadon kang luwih ayu, luwih gandes luwes timbangane aku, kira-kira sampeyan ora bakal kapiluyu, Kakang? Ah, kok sik Yo mesti ora bakal bisa guyon yo guyon ning aja nglarake atiku. mergo tresnaku banget gedene lawan ayu. Sopo Kakang iki? Apa? Seprene iki aku wis lara ati terus, Kakang. Ojo nganti wektu dulu iki kok larake ati yo, Kakang. Tasim penesot
janet-janet kaya ngono. Selawas kayak kuputing jagatku, aku ra bakal bisa kelawan sampeyan kakang Kidang Ayo Wulung. nanti. Ing kapan kene aku bakal sumpah lawan ayo nanti. Kepiye sumpah kepadaku? Apa kakang? Besok kalamun kakang Kidang Wulung ora bisa urip bebarengan kawan ayo nanti. Kedua mbak enteng ke patine kakang Kidang Wulung. Kaya ngono kuwi sumpah kepadaku kakang. Matur nuwun banget kakang Kidang Wulung. Ayo. Sumpah iki ora sampeyan. Aku uga kakang. Uga melu sumpah. Yen to nganti ora bisa urip bebarengan kelawan sampeyan, ketulung aku mati kakang. Ayo, nek wis pancen padha mantepe, ayo padha kondokan Bapak Resik Bantaran sing meninggal diresmekake. Kaya